jatuh-jatuh san yo mas yo tertib bae yo salon tal bakul lemari ku nir bosok bajo nyurak tak kuping setrum nyurak tak kuping rasane ora setrum loro nang kuping kuping loro utir telatak teger ayo tambahno trum setrum Thank you.
Pak, kecurang nang kuping. Tepuk tangane endi? Eh, terus setrum. Tak akoni salonmu penak ning nyurek nang kuping. Iya, nanti saja. Bacotannya nanti saja. Terima kasih perfumenya setrum. Untuk berikutnya Pramedia dari Trenggalek. Ayo sing ngosek mau sapa? Ayo. Ayo bro, digas bro. Pramedia.